Bu tadi udah WA loh sama kamu. Wah, HP saya di bawah situ. Peningkatannya seperti itu. Sekarang HP-nya udah gantian gitu ya? Ya enggak gitu. Ijolan. Ya enggak gitu. Kalau mangsa di sekel. Jadi sing bahaya-bahaya niku tak hapusin wis dhisik. Neng ora nyekel liyane to, HP. Ya, HP. Oke. Yo makane iki mbok yo digowo dhewe-dhewe kok ndadak aleman, ndadak di Ijolan barang. Kowe mau kowe ngecek-ngecek kok ya kan aku iso nakal. Wis pinter nakal ya. Tidak mampu mengalahkan nyamannya bahu suami untuk bersandar. Iya. Kuwi lho dinggo para suami. Nyamane bojo ki neng bahune suami, pira. Dadi nek suami iki arep lunga, pundake ditinggal ngomah dinggo senderan. Ya ora, suami itu melindungi, mengasihi, ngono lho. Filosofi. Kamu belum dong kok ya? Ya besok dong juga. Besok dong. Apa wis dong? Udah ning urung lakoni aku dhewe. Carane wis dong. Nggih. Oh iya. Ya paham. Kok sepi to niki? Lah ya menikmati suwanten ndak. Nglaras ngono ya. Nglaras. Nek do bubuk kabeh. Terus arep kepiye? Nggih. Po bubuk, po piye? Ya ayo. Lah piye to? Lah ya caos panglipur ngono lho. Niki langgam tak enten iki senengane Mega. Buat siapa? Ya nggo dheweke-dhewe. Alah. Ndak malu. Oh, ngarep. Rasa sok ngono kuwi, mbok yo dijunjung ngono lho. Wah, ora kuat njunjung semono gedene. Wong padha kok. Padha ta? Heeh, imbang. Abot kono malah. Masa? Heeh, lha ono gawane liyane meneh. Oh iya betul. Kowe ra duwe kok ya. Paling mung 2 gram.
Alhamdulillah. Sadèrèngipun kula sak rombongan ngaturaken uluk salam kula nuwun wonten ing lalatan inggih menika pun Desa Candirejo RT 4 RW 2 Kecamatan Pringapus Semarang. Iya Mas. Iya. Wontene awake dhewe mengiki ga sapa? Jenengmu ki sapa? Mega. Oh iya. Kowe nek tak undang TV ora gelem tak ketaki kowe. Iya. Ngetake kok sak geleme dhewe. Ora apa-apa. Mau le adus ning sebelah kono. Iya, dadak numpak mobil. Iya, mergo ya ana kendala nggon bagian pam. Ming ya ora apa-apa ning nyatane ya aku kelakon adus. Kelakon adus tur kelakon bajul cewek barang kowe. Ya. Oh sing ngakon kowe kok ora. Aku ya ming melu-melu kowe, wong kowe muni cewek, ngono aku ya ming, aku ya ming ngono aku malah tok jiwiti entek lengenku. Ya sori. Sori ra. Atur kula nuwun. Heeh, ana ngersane. Ya ki ana ngersane, ya ki panjenengane Ibu Haryati. Heeh. Ana ngersane keluargane Ibu Haryati. Ana ing kene ana ing lalatan Candirejo RT 4 kok /02 per iki apa per iki koyo nek tensi ke lho wo ngono iya kandungan darah merah karo darah putih tensiku 90/80 iki mah tenan ha kok we ora mau munggah-munggah darahmu mongko aku rumangsaku ya wis gawe perkara terus mbuh kudu dicacake ya iya sesuk mulane kuwi ya bengi ki ujube apa ujube ya kuwi tasakuran pernikahan benerane Kang Mas Bagus Yuli Tri Yuli Nugroho kalian ingkang temanten putri nggih menika pun sesilih pun Mbak Tri Anawati. Wo serasi jenenge. Ha iya. Sing kakung kekasih Mas Tri Yuli Nugroho, sing putri sesilih Mbak Tri Anawati. Ki mesti anak ketiga. Ya urung mesti to ya. Nyatane Kimpul ki anak nomor loro dijenenge Kimpul Tri Pamungkas. Kimbol dari pamungkas aja komplite pawiro tuklun kisah apa mana ayo kimbol kuwi iya kia awak edwin tunggak ke ono ngeresane Mbah Harti almarhum mudah-mudahan yo muga-muga yo besok di papanke ana ngresek ana sisine Tuhan Yang Maha Esa ana ngresane Gusti Kang Karya Jagat papan sing paling kepenak ya terus ya di papanke ana ing swarga loka ngresane Gusti Allah Subhanahu wa taala amin ya iki ya ana ujube ya semoga dimudahkan rezeki kalau mendapat kerja lalu menikah lalu menggelar wayang kulit. Nggih, alhamdulillah nyatanipun sampun kasembatan mriku kula wau. Iya. Iki mau awan ya wis di apa ya wis wayangan eneng kene. Heeh. Dalange menjane Ki Roko Mas Ki Sulis Priyanto ya Ki Sulis Bronjong. Oh iya. Bronjonge ngangkut pedes ora? Ora. Nyunggi pakan dhewe. Iya. Ora apa-apa. Iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya. Ya awake dhewe nderek jurung pamuji iki ana uleme kok gak? Apa? Ya ana. Mas Nugroho dan Ana. Ya. Iki wis kelakon daup ana ing nalikane sik tak golekane. Akad nikah nalikane tanggal 22 Juni 2023 mapane ana Kudus. Oh ya.
Wiya akad nikah Kudus ora kok mapan ning Kudus lah nek adoh timen ya. Arang aku kira tau maca ulem kok ga. Sok gawe ulem. Iya. Nek yo sok nek teko banyak wektune. Iya. Iki pengrebabe awake dhewe yo ora suwe meneh bakale lungguh ana ing sasana. Sasana. Sasana pinanganten. Sapa sing muni sasana loyong? Lungguh ana ning kon kising kok kowe. Wes ora. So nek ora sah ditonjo. Ora sah dipunjung, iya. Wis dilakoni ya ki wayangan lokasi acarane ning Desa Candirejo RT 04 RW 02. Iya. Kecamatan Pringapul Semarang. Ya muga-muga awake dhewe ndongake, muga-muga panjenengane Mas Tri Yuli Nugroho lan Mbak Trianawati anggone wis kelakon ambul silane ngakrama mangun bebrayan iso langgeng selawase urip saka donya bejo donya ya bejo akhirat. Amin. Dadi ya tekan swarga isih menjalin hubungan suami istri ayo kudu ayo iya. Kanggo sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa suci. Iya. Nganti kaya kowe iki wis nglakoni omong ngono kuwi. Weh. Iki le ngandani wong-wong sepuh kaya. Oh iya, manut ya. Semoga Allah mengimpun yang terserak dari keduanya, memberkati mereka berdua, meningkatkan kualitas keturunan mereka, menjadikannya pembuka pintu-pintu rahmat, sumber ilmu dan hikmah serta memberi rasa aman bagi umat. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, iki dongane jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane ngijabake putrine ya kuwi beliau punjane Fatimah Zahra karo punjane jeneng Ali bin Abi Thalib. Oh ya ngono. Ha ya mulane iki dadi tulodo sing becik tumrap sapa wae sing arep manjing bebrayan kuwi ora kena. Siji wis barijab cetengan karo wong lenang liya ora kena. Nek sing lenang ora apa-apa, bisnis kok. Nek sing wedok ora kena mergo atine wong wedok iki guru wong lenang. Nek sing lenang WA wong wedok liya bisnis, tak omongi bisnis. Kek sing di WA kuwi wis ndek bojo urung. Ya wis ning kan urusane bisnis. Aja dipadakke. Nenek kaya juang ki wedi ki jolan, aku nak wedi ki jolan kaya. Pile melek iso duwe trah, iso duwe keturunan trah kaya. Ya ora apa-apa. Iya. Nyatane ya pancen ya bejo tenan. Mbok kuwi dhisik diwek ya apa? Iya. Dijengkes. Ya iki ya ana pamundutan sing wis mlebu. Saka Mbah Lurah Haryoto minta gending kubu kasmoro kalian perahu layar dibawoni yang nyanyi Mbak Agnes. Oh ya. Sawer 200.000. Nggih. Salam budaya untuk masyarakat Candirejo, salam sehat selalu. Nggih, amin. Lestari budayaku ya. Terus iki ana saka kepanitiaan minta podang kuning. Kalian jenang gula ingkang nembang Mbak Mega. Oh iya ya dibawani. Pak Haryanto usaha mebel Dewi Mulya. Nyuwun yen ing Tawang ana lintang mawi bawa. Oh nggih ya. Matur nuwun sawer 200.000. Ima aku ya untuk piweling. Heeh. Nalikane adus ana daleme Pak Lurah iki nyuwun lesung jumenglung. Oh iya sebabe ya ana ing kene iki tlatah kene iki wis panenan. Dadi kaya carane lumbung padi kuwi sing dituthuki lesung. Ora ngono ya. Langsung bae iki bengi gandeng bengi iki gandeng dikancani karo Mbak Agnes. Oh ya. Mbak Agnes Yanandasari. Ya. Iki langsung bae tak aturi supayane jumeneng. Monggo Mas, seperti Mas.
sugeng dalu Mbak Agnes Yanandasari. Nggih, sugeng dalu. Mas Dalang. Mas Dalang apa Dek Dalang apa Pak Dalang apa? Aja nek Pak ampun riyen, nek Pak ampun riyen. Si Om apa? Oh ya nek si Om ora apa-apa. Nggih, sowan wonten Candi Rejo Pring Ngapus Kabupaten Semarang menika. Wonten dalemipun Ibu Haryati leres. Nggih, leres. Nggih. Menika acara acaranipun menika ujubipun nggih menika tasyakuran pernikahan banipun Kang Mas. Dawuhaken ingkang putra. Mas Nugroho kalian Mbak Ana. Nggih, leres. Nggih, alhamdulillah menika saged sowan wonten mriki. Matur nuwun sampun nimbali kula kalian panjenengan sak rombongan. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Sowan wonten mriki nderek ndedonga kater keluarga Ibu Haryati menika mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Panjang yuswa. Amin. Gancar rezekinipun. Ngenjang kek nanggap malih ato. Nggih. Betul toh? Leres niku yo sing diharapkan mengitu. Lah iya. Nggih. Kagem pinanganten kekalih, mugi-mugi sakinah mawadah warohmah. Amin. Terus cepet pinaringan putra menika ingkang baken nggih. Nggih, leres. Kang sampun daup ngeten. Nggih. Sik diharapkan yo kuwi putra ya toh. Nggih. Jenengan leres ngendika putra udu mung-mungan. Jenengan ngendikane muga enggal pinaringan putra udu pinaringan momongan. Sebab apa bedane? Lah beda lah. Nek momongan nek putra kuwi tegese anak. Dimong. Ning nek momongan simbahku kan nang omah dadi momongan. Oh, ngono. Ya. Berarti aku bener ya putra. Leres jenengan bener. Iya. Dan quotes hari ini. Nggih, quotes motivation. Berapapun mahalnya harga bantal. Wush, ini jeru ini. Cakep ngono to. Cakep. Nah. Iki pantun to iki. Udu kuat. Oh kuates. Ya. Tidak mampu mengalahkan nyamannya bahu suami untuk bersandar. Iya. Kuwi lho dinggo para suami. Nyamane bojo ki ning bahune suami, Tira. Dadi nek dadi nek suami iki arep lunga, pundake ditinggal ngomah dinggo senderan. Ya ora, suami itu melindungi, mengasihi ngono lho. Filosofi. Kamu belum dong kok ya? Ya besok dong juga. Besok dong. Apa wis dong? Udah ning urung lakoni aku dhewe. Carane wis dong. Nggih. Oh iya iya iya. Ya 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 paham. Modale modal. Saiki udah kelas berapa toh Mas Jalang? Masuk kelas 1 Mbak Agnes. Oh, masuk kelas 1 SMA. SMA. Madrasa. Berarti lulus ya, lulus. Udah, SMP. Alhamdulillah. Iya, iya. Lah nek mboten lulus SMP ya ora masuk SMA. Iya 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 iya. Ya mulo niku. Pinter berarti ya. Mboten pati ya. Lah piye toh? Wong kenawes lulus ya berarti pinter. Nggih. Nggih menika caos panglipur katur warga Candi Rejo, katur keluarga Gye. Ibu Haryati. Menika penontone ya kathah. Nggih. Nggih, kompak kabeh. Guyub rukune luar biasa, matur sembah nuwun tenan. Pokoke kula wau arep numpang adus iki saka sumuke karek pliket kene awake. Sangka pame iki ana kendala dadi iki le ngeterke nganggo mobil dilangsir wah jan panjen matur sembah nuwun tenan. Alah nggih. Kompak kok. Jenengan nggih ket nganu to? Nun. Ket esok wae nggih. Mbok nek kula mangkat saka mriko iki jam 2. Oh, adalah, tekan kene? Tekan kene adan magrib mergane mboyo lali macet, wis pait. Oh. Kok metu mboyo lali? Nggih. Mboyo lali tol terus mbawen terus mrene pun dugi. Oh, nggih. Menika terus arep kepiye? Nggih. Po bubuk, po piye? Ya ayo. Lah piye to? Lah ya caos panglipur ngono lho, wau wonten kathah pamundutan. Eh alah kae Pak Sendok kok ya tekan kene. Ya karang beliau ki semangat ngopo? Pecinta budaya tadi ning endi-endi tetep diluruk. Ngregengke matur sembah nuwun. Nggih. Ki wonten pamundutan Mbak Agnes. Mriku gubuk asmara saking Mbah Lurah Haryoto. Naryoto apa Haryoto iki ya?
Mbah Lurah Haryoto nyuwun gubuk asmara. Oh nggih menika Bapak Lurah Candirejo Grawuh. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu sugeng rawuh, sugeng midhangetaken. Nggih. Kathah sing pun masuk teng mriki sing nggon HP wau WA nggih kathah. Nggih. Oh ki wonten pamundutan saking sobat ngebiar. Nggih. Minta lagu tadi udah WA loh. Napa? Sama kamu. Wah, HP saya di bawah situ. Peningkatannya seperti itu. Nah, sekarang iya. HP-nya udah gantian gitu ya. Ya enggak gitu. Ijolan. Ya enggak gitu. Kalau mangsa, kalau mangsa so disekel. Jadi sing bahaya-bahaya niku tak hapusin wis dhisik. Ning ora nyekel liyane to, HP to, HP. Ya, HP. Oke. Ya. Tadi minta tembang ke karemananipun almarhum Ki Seno. Oh, jeneng kula. Bukan. Lah napa? Pak Seno itu suka langgam pelok barang sih. Nggih, won nggih. Tak anteni. Oh, nggih tak anteni. Ya. Nggih. Niki sing pundirian kang badhe dipun pinangkani? Manut kula. Nggih, wong nggih sing pelok niku riyen mawon. Oh, nggih. Sing nyer-nyer se. Ya, tadi sudah transfer. Oh, nggih. Kreditnya jenengan ke rekening saya. Oh, nggih. Tadi adil to? Rata. Rata. Separo-separo. Ya. Di bawah ini Mbak Agnes. Siap. Nggih. Mbok menawi samangke dipun pinangkani mboko setunggal nggih. Nggih. Kok pamundutan menika kathah sanget. Nggih. Nggih, monggo. Sakniki nggih. Nggih, nginjang-nginjang. Sesuk nek ditanggap meneh ono lombokan. Enggak. Sepinten Kang Mas? Kuwi gedhe kete wonge ningok ikete keri. Kete sesak lho. Lo lobok. Kang. Kiraku lah iya menikmati suwanten indah. Oh, nglaras ngono ya. Nglaras. Nek do bubuk kabeh. Ora apa ya? Mboten. Lah iya menikmati ya. Langgam tak enten iki senengane Mega. Buat siapa? Ya nggo dhewek-dhewe. Alah. Ndak malu. Oh, ngarep. Rasa sok ngono kuwi, mbok yo dijunjung ngono lho. Wah, ra kuat njunjung semono gedene. Wong padha kok. Padha to? Heeh, imbang. Abot kono malah. Masa? Heeh, lah ono gawane liyane meneh. Oh iya betul. Kowe ra duwe kok ya. Paling mung 2 gram. Lah 3 kilo dhewe nek kowe. Wasuwe
Mas Klame, anu Mas Klimen. Oh, ada Abang Klimin ya. Iya. Aku sok melang-melang arep nyebut jenenge iki nek I. Kae sok menggoda aku lho. Oh, apa? Oh. Sebulane. Arek nyaingi kimpul. Sok jawil-jawil lho. Rasaku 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 per dicekeli. Lah piye ngobek-ngobek ngono apa piye? Oh wis bahaya ndrawas iki. Pijer krungu semoyo do berisik. Ayo kagum gumun. Pak spesial kagem Bapak Sobat Ngebiar kita je, Pak Lisgianto nggih. Ingkang nyuwun langgeng tak enteni. Tak enteni. Monggo dipun lajengke. Tak enteni. Oh.
menika langgam ingkang jumbuh kalian acara. Oh nggih, takteni gitu lho. Mas Nugroho menanti Mbak Ana. Oh, betul lho. Lah pun kelakon to, garek. Iya. Garek ngenteni gas. Wes paling. Delo-delo iki mau. Biasanya limbuan ngene iki sing ngetok terus bar limbuan ke tak tinguk goleki ora ono. Wis sepi ngene ya. Kok gara-gara Bali wis usuk-usuk rambut teles ya. Kok apal ayo. Lah kulino nggon wong ewu ngene iki to. Kulino nggon wong ewu dadi. Masih di bawah umur lho. Lah di bawah kok aku menek ondro ben di atas. Enggak Mbak. Anteng kan mbak Agnes. Kuwi nggone wingi. Mirip e. Mosok ya padha to. Mirip e. Aga. Tak enteni kaman rasa dalam. Nggih, menika wau pamunut apa pamundutan saking Pak Lisdianto sobat ngebyar. Betul. Nggih. Kuwi sapa ta kok uduk limbuk cangkek kuwi sapa? Iki lho. Oh, ngono ceritane. Iya. Dadi yo men ana ikon terus sendiri. Terasi ngono apa piye? I ora maksudnya apa cara-carane apa ya? Perbedaan lain dari yang uduk licang ngono. Apa? Limbuk cangik, licang. Oh. Lah kan disingkat. Ben rasa iku lho, limbuk cangik, licang apik ta? Licang. Cino ebel. Apa? Ya kan cino jeneng licang. Apik ta tapi? Sesuk dinggo ya. Sesuk dinggo. Licang suwi. Apa kuwi? Ya wis sembuh. Iya. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, ya terusan. Aku duduk dulu atau tetap berdiri di sini? Aku masih kuat loh. Wah. Nangkani pamutan malih. Nggih. Saking Pak Prawito utama Kampung Rambutan nyuwun kadung tresna kang minangkani Mbak Agnes kalian waranggono saking Ansor Laras mugi lancar lan sukses ngantos tancep transfer 250 nggih. Niki kadung tresna. Oh siap. Pokoknya ini bernuansa cinta ya, malam ini. Pokoknya sing nuansa cinta-cinta terus sing slow-slow kita. Jadi men menumbuhkan suasana gregeteng ati. Ditok ke sike ya toh. Terus engko sik banter ya toh. Bersama siapa ini Mas Dala? Ada Mbak Mega dari Ponjong. Dari Ganti? Ponjong, dari Ponjong. Oh, Ponjong ya. Ayo. Wow, jauh sekali. Ayo, koncok-koncok, seperti koncok-koncok. Dhuwur to iki. Nyebutan napa-napa lho. Mengkalah dhuwur. Tapi besok masuk di itu ya, paguyuban Akyo. Paguyuban namanya apa? Itu PS3K. Apa itu? Pesinden Salvo 50 cm. PS3M. Oh toh. 3M. Pesinden 50 cm. Oke. Aku punya paguyuban itu ya. Berarti yang 50 cm gini. Nanti masuk di paguyubanku ya. Oke. Saya ngukur saya, aku punjuli kayak sipik lah, ini saat kacek sak senti lah. Aku 104 songo kok. Oh, 104, 150 Mega. Para genep 150 lho. Tak genepi. Ya, kita nembang bersama.
Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu, Mbak, kagem. Nggih. Bu, sinten Mas? Bu Haryati. Kangga Kersa. Nggih, ngaturaken ugi selamat buat Mbak Ana dan Mas Tri. Mas Nugroho. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin ya robbal alamin. Niki wau nggih. Kathah sangat pamburutan lagu Mbak Agnes saking Pak Papung. Oh iya seko wae sik digowo kowe mau ya. Heeh. Ya. Kowe mau wes. Wane tokke wae. Oh ya wes. Ning WA-ne nomere sapa ta? Ya makane iki mbok ya digowo dhewe-dhewe kok dadak aleman dadak di ijolan barang. Digowo dhewe-dhewe kok. Kowe kowe mau kowe ngecek-ngecek kok ya kan aku iso nakal. Wes pinter nakal ya kan. Pabrik ding. Kita tunggu satu jam lagi boleh ya. Ya, ya satu jam lagi setelah yang ya, satu saking ini. Saking Pak Guru Riyadi Ponorogo. Nyuwun langgam hangenteni. Dijai pongke kali Mbak Mega. Transfer 100.000. Oke. Kita nah. FM masuk nanti loh. Roh, rano tulisannya masuk nanti ngono. Waduh lah kok payah iki. Ayo mulo. Tak jelas. Oke, ayo Dek. Ki pun di rumien, Mas. Kat wadung tresno iki mau. Kadung tresno. Kadung tresno. Pokoke sing nuansa-nuansa tresna. Kimpul diam. Angga dibawani. Oh, Dek Mega. Arep hari nomeng yen. Rina wangi dadi dasare Mbak Mega ki napase landung, suarane landung. Dawa ya. Mbak Agnes. Kayak landung pokoknya. Piye ta maksud e ki? Ngene Mbak Waloyo tak nggo. Tan tanpa karo Dek Mega ya. Kowe padha padha to? Padha mirip. Pesake ngilang gitu. Menyilaui. Mendelep. Iya. Tas dulu dong. Padha. Kowe nek dadi Mbak Yuwadi genah padha. Apa iki sah? Ana sik beda lho. Apane? Apa yo? Tinggi badan. Duh. Lah apa? Oh ya aku kuwi. Apa? Empuk. Besar kan sih. Pak neurong Mas Rani. Tan liyo marang selirane gonku mletek. Apa nih Mbak? Sikile maksudnya lu sik beda. Nah kowe semletek. Nek Mega yo. Nek Mega urung ora lho, malah luweh parah iki. Malah melotok. Mungkin iki pekerja keras kok. Nyedaki dak kasur ya padake. Tansah ku mawange netra jero ati jero ati kadung tresno tan liya marang liramu
Satemah. Satemah loro as moro. Pingsut siapa dulu? Langgam Gadung. Oh iki berdua. Berdua. Ditum. Iya, ditum. Samerane ora usah ya, Mbak. Aku ra itu. Entuk, kan wis entuk dhewe. Endi aku urung itu apa paket mau lagone kene. Transferane mau aku ya ger transferan. Oh, iya. Ora kes. Nang BRI, Mbak. Enggak. Lamat was katon pecane. Sudah tak omongi kok yo sing dunge yel. Pripun Mas? Aja sok main duwi yoga. Yo kok apa-apa kok di. Yo. Karepmu ki do kepiye? Senggaan kok yo. Kowe pokoke ki nggone Mbah Wale yo tak nggo kabeh. Yo mumpung ra ono. Ora melu wong e. Bacaane sarwa asri. Bye.
Mandala. Apa to iki? Sing apa? Bacaane sa. Isih ana buntute. Isih ana. Sampun kalih lelagon. Nggih. Pun dipinangkani kadung tresna iki. Kadung tresna. Pokoke sing nuansa-nuansa cinta diaturke Mbak Nes sekarang iki. Iya, karena ini nuansa cinta ya. Nggih. Biar tambah bercinta-cinta. Nggih. Apa sing dicita-citakan, tercita-citakan. Nggih, matur. Nggih, monggo. Nggih, niki enten mamundutan menisu geng dalu Masda. Saking sobat ngebiar menika kula wau saking Pak Lisdianto pun masuk mriki sudah saweripun 500.000. Oke, terima kasih Pak. Lajeng nyuwun gedeng tresna garwane wong liya ingkang nyekar Mbak Niken, matur nuwun. Lah sing ngene-ngene iki spesialise Mbak Niken. Oh, ana spesialise dhewe-dhewe. Nek karo wong liya iki Mbak Niken. Heeh. Hmm. Kuwi pokoknya bangsa Podang Kuning itu kan ahli permanuan Mbak Niken. Oh, wis ahli dalam bidangnya. Nggih. Oke. Niki mau sing apa iki jenenge? Apa? Tresna garwane wong liya iki, Pak. Eh? Ai. Oh, gedhe-gedhe ku. Iki malah enten mamundutan nggih. Nyuwun rewel dipun pinangkani Mbak Mega nggih kagem Masda. Lho kok rewele nggo aku? Saking paguyuban Riok Ponorogo Jabodetabek matur nuwun. Dimaca sike. Nggih. Wis entek. Oh, wis entek. Nggih. Ki wonten pamundutan Podang Kuning ha iki sing cocok karo Mbak Niken. Nggih, monggo. Nggih, cantik-cantik. Heeh. Monggo Mbak Niken. Mau menampilkan yang mana dulu? Mbak Niken dua. Jeli ya ta? Ora, Mbak. Hah? Kuwi wis mayang sawan wis kesel. Lah wis ngisi lemah. Yalah, biasane ngopo kok ya saiki dadak ngedram barang trudes-trudes. Kae jan apa-apa dicekel. Wis pokoke Mbak Agnes, Mas Sulis kae apa-apa dicekel, kendang dicekel, drum dicekel. Elok tenan. Suling dicekel. Dicekel. Sinden. Ya. Nggih. Nah, nek iki rombonganku tenan iki. Masuk. Piro mau, Mbak? Apa nih? 150 cm. Aku biasanya 120. Oh, malah sangi sore sithik ya. Iya. Kuwi cah tek. Iya. Ini tadi sing ngenteni iki nggih, Mbak. Nggih, monggo dipun tinangkani. Sing ngenteni wae soalnya sa jenengane Mbak Niken iki nek apa minangkani ngenteni iki apik banget. Oke. Men cocok karo nuansane. Aku tak duduk ya, aku ya ngelak barang lho iki ya aku. Iya. Ini kaose tadi. Aku dinei tenan. Iya. Dinei kok kon tuku. Di Pak di kaose kaya di. Oh iya, terima kasih. M to, pandang lho. Iya, aku sok M, iya. Oh iya. Lagi M to. Tenan iki. Tenan estu kok. Oke, terima kasih. Oke. Okay. M panjang lho. M kura panjang ki, wis sedengan ya Mbak nek M panjang ki. Ya makasih ya. Oke, makasih. Laris terus juga. Ya. Amin. Oke, besok ajakin aku terus. Oke, oh, siap. Siap. Makasih ya. Tenan lho iki, bayar engko gekan iki. Oh enggak. Ora. Pokoke enggak. Ya. Terima kasih. Oh, kowe mang sitok kowe mending lah. Oh, kasih dong nyang.
eneng sing nyang. Padahal murah lho ya. Murah banget ya. Ya ora apa-apa. Iyalah, ya nek kaya ngene iki selawe lah paring ora. Kok ngece lho, masak selawe. Podho wae ya nyang ya aku. Kuwi apik lho kualitase. Bahane empuk elastis. Wah. Lembut. Anti bocor. Anti kerut. Iya iya iya. Sudah ya, saya duduk dulu ya. Oke, istirahat dulu. Tak mimik dulu. Kring, kring. Biasa sendiri. Istirahat. Biasa sendiri, wong. Tinggal mancing. Koper cekelono, cuh. Pak. Bawani. Bawani kuwi. Iya. Iya. Pak tunggu seliramu. Tadi ada WA masuk iya. Dari Mbak Via Alvia Sinden Genro. Oh. Request wiso tresno sing nembang Mbak Niken. Nyawer ora? Nyawer ora? Nyawere kepelan. Rasa. Kok rasa? Mbak Via dapat salam dari Mas Kimpo. Weh. Udu sing kuwi ya, Mbak? Udu kuwi to? Lah kuwi barang kok. Ora. Oh ya kok to? Iya. Dia kan iseng-iseng berhadiah. Ben. Rapopo cah bagus kok. Bagus. Bagus sih singkatannya buat minton rawrus. Pun Mbah Lurah kang nyepetke. Oh sing ale niku ajeng bubuk ngoten kula. Sing bubuk asmara napa langsung jumenglu. Ingkang undi? Kalih-kalihipun. Oh nggih, siap. Bar bar niki ya. Nggih. Monggo Mbak Niken. Ajeng sare Mbah Lurah pun ngantuk. Satu tembang ngenteni iki mengko aja dijaepongke mergo iki sing ngripta penjane almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono ora ngeparengke langgam iki di ndangdutke dikoplo gak oleh. Monggo ngene kan.
Cepet cempol ae. Apa? Cempol ku cepet cempol. Prak piyong. Ora apa-apa. Matur nuwun. Satu tembang sudah dipinangkan nih. Mereka kalau mau pamitan saking sinten nggih mereka kalau. Wis mbuh mawono sing wis ngenteni. Oh iya Mas, ya. Iki mau sing pamundutane saka Pak Lurah. Iya, pamunutan apa pamundutan saka Pak Lurah. Gubuk Asmara. Oh iya, men dipinangkani Mbak Agnes karo Mas Sulis Bronjo. Oh iya. Ayo. Ayo to neh. Ayo neh. Alah. Ayo ayo ayo. Ayo. Ayo Mas Le. Ayo. Ayo Mbak Saras we. Mas Sulis ras belum. Sulis Bronjong niku niki to saiki. Iya kae wis operasi, Mbak. Oh. Dadi langsing ya ta. Kae asline. Kendel aku berarti. Wis oplas yo. Ning kae mergane dipantau dadi enggak berani. Oh, gitu. Nganu kok ya udah capek. Iya, dasare lemayang kuwi ngleling lho, Mbak. Kan marep ngulon to panas. Aku nganggo kacamata riben kae padahal mergo ngantuk karo turu mah. Kayak nggo gaya kok ya. Stylish. Iya. Nggih, minangkani saking Mbak Lurah. Nggih. Menika wonten gubuk Asmara. Asmara. Napa Mbak Lurah seneng ten gubuk nggih? Riyen. Kok nyuwune gubuk Asmara? Iya. Kaya karang ya pancen wong kuwi kremenane dhewe-dhewe. Kaling ora ya hotel ya. Gubuk kewe gebyokan. Nggih ta, Pak? Nggih.
Sesaran kalian Mbak Saraswati Angelina. Tambah gelar. Saiki. Mangga mingkar anu nyingkar nyingkur. Dadi pangkur Mbak Saras gawe. Nyingkar nyingkur. Wiwin tane. Nyingkar nyingkur. Ling. Kimpul kelingan terus lingsem. Salah tingkah deh. Enggak tresna nanang. Ais. Tresna tulus nadyanengku bekas moro. Moga dipinangkani berdua. Ya langgam sih. Yang liwat aku we'll be right back.
Panunutan apa panunutan saking Mbah Lurah? Panunutan Bandi Pinangkani. Nggih, alhamdulillah. Ngapa niliki jam barang? Ya apa menawa entek wektu. Dume anyar ngono apa piye? Iya. Ya iya. Anyar rega 75 e. Piye iki? Jam pira wesan? Jam 12 kurang wis santai wae. Isih dawa. Ya isih dawa. Pokoke wektune iki bengi iki dawa. Terus lakone ya dawa. Kabeh dawa. Dawa. Dalange? Mbuh. Ya iki ada tadi dari Pak Lurah juga. Langsung jumenglung. Oh nggih. Sakniki. Nggih, langsung. Ya, Pak. Pak sakniki. Kok krungu muni Pak ngono iki. Dadi ketentu. Langsung jumenglung saat ini di pinangane. Men di kancane karo kokor nggih, kokor. Kokor ta? Oh ya. Nggih. Bar iki mawon sing dikancani karo Mbak juga sehat selalu. Oh ya. Iya. Monggo, Mak. Sehat terus iki. Sehat terus, yoga terus. Iya. Spot iki lho, spot. Merah. Mana toh? Ya bener karo aku. Manut. Piye? Ngopo mau dadak rembukan? Heh? Rembukan iki mengko. Ora cetho ya rembukane ra cetho. Iki dipeloke dhisik lagi mengko sing langsung jumenglung keri dhewe. Oh, nggih. Oh, begitu. Ya, begino, anu begitu. Iya. Mbak Yoga mau nembang apa? Perahu layar. Perahu layar. Selendro apa pelo? Sak-sake. Slepok. Oh iya. Apik nek selendro pelo. Selendro pelok. Oh iya. Selendro ora apa-apa ya. Cih. Amangga Mas Juang bukake sarah. Perahu layar. Selendro. Iki ya do rembukan meneh. Mbok ya mengko ngono lho. Ki mau kok rembukan wae. Yo kan, yo kan sana.
Terima kasih Mbak Yoga selalu. Mbak Yoga. Mbak Yoga ini garwane Mr. Bean. Kok iso? Makanya Pak Moko. Ganteng loh. Wah yo ganteng. Yo langsung Mr. Bean. Ngeco. Nek upama cilik ngono gunah padha. Apa nih? Awake lho. Oh. Lah iki gedhe kabeh kok. Lah iya mulane kuwi. Padha to? Padha. Iya. Nah, iki tadi sing pamundutan apa iki jenenge? Apa meneh? Ya ning Tawang ana lintang iki. Ning Tawang. Oh, jenengan pinangkani kula nganggo dhewe. Bowo ya. Ibu-ibu ini mboten nggih. Anu itu nanti jatahnya ketika GR-GR. Oh. Wis mbeng Mbah Walu ya tenan. Di... Mawi bawa mboten? Mawi. Bawa ngono lho kok mawi leng jawab. Mawi bawa. Nah. Mawi bawa mboten mawi, mawi bawa. Aga Y N T W E N L N T. Yaneng ta. Sugeng sonten Mbak Mega iki teng Mega wiane. Niki oh, kula kok ijolan kuwi mau HP-ne. Ora saka Mega diteruske ning nggonku. Oh, ngono. Kula selamat Ramlan Temanggung. Punten mboten saged teng lokasi pentas mboten napa-napa. Tulung teman-teman mangke disenggol nggih. Mengke nobar layar besar di depan rumah Pak Kadus nggih. Matur sembah nuwun. Nyuwun lewung kagem penggemar masjid di daerah Temanggung nggih. Sembah nuwun. Mengke kula pinangkani. Sik dilit ya. Dilit gimana? Suwe apa-apa? Jupuk iki lho, iki lho teng dlewer. Apane? Kringete. Oh, tak kira. Ora ana sing membantu ngono lho, ngapi kok piye. Lah Mas Sulis ora gelem ngadeg. Kok mau sono? Sontaka Oh.
piyayi sing suarane angler ngene iki. Ha iya. Piye? Gunen conto. Iya, tak kon go conto mega men tadi. Ora apa ya, ora tergesa-gesa. Lah nyuwara iki dinikmati, diresapi. Lah mau wis dinikmati lho Yoan. Ya iki pekne lagi rada flu dadi ya. Oh. Wajar nek suarane rada mbu ngono. Pendak dino flu ya. Pendak dino kok flu ya. Ora enggak ditolong dino kok. Enggak. Nuwun Mbak Agnes yo pangundutan pun dipinangkan iki. Sedaya sampun. Dereng janene sena. Si beberapa isi ana kok sing dipinangkani ning gandeng sing jeneng carane wong Madang nek kokean yo rapik ning nek kurang isih krasa ngelih ning niki mengke tak bagine karo nek goro-goro. Nggih, semangke wonten wekdal ten goro-goro. GR GR. Matur nuwun lajeng sing lesung sumengkung mengke kula pinangkani lak goro-goro. Nggih, nyuwun pangapunten Pak Lurah menawi kesesa badhe sare nggih nyuwun pamuten mangke saged meresani live streaming. Streaming monggo. Matur sembah nuwun Mbak Agnes. Sampun matur nuwun. Samangke dipun lajengaken wonten goro-goro. Nggih, nyuwun pangapunten mekathah kalepatan kelajeng atur kangge gujegan dalu punika. Nderekaken sugeng kondur mugi tansah pinarengan. Aku wis ta? Hah? Aku wis. Udah. Oh, udah. Lah mau ibu. Aku nanti goro-goro enggak? Hah? Soalnya tuh kontraknya tuh sampai goro-goro. Oh, sampai goro-goro. Oh ya. Nggih toh, Pak. Napa limbuan pun enggak tahu itu. Nggih, kontrae pun sampai goro-goro. Oh, nggih, dadi. Oh, nggih, matur nuwun. Kok aja ditundung to? Enggak lah, tak kira lah, aku ora dikabari dulu kaya. Nggih, samangke. Saran malih goro-goro. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Ka. Ah, kowe iki mbok ora ngono kuwi. Piye, Mas? Ayo neruske lakon. Iya. Wah, kayak kurawado baris berbaris. Iya, kayak saja ya arep ngetutke Gusti Ndoro Lesmono Mandra Kumara arep rabi. Ya.
ya kaya kirim pati kabiasane sik apa wi heeh khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga laruhi Ki Sena Nugroho wae laruhi Ki Sutono Hadijo kita wae laruhi para pundhen dalan sak nuswantar alfatika ayo mas terus ke lakone iya iki kok kelambimu ireng-ireng ya ben aku ndelalah ireng kabeh kelambiku yogane ya ireng kabeh ayo ana sing kaya telek cecak lha ngapa surjane ireng jarike ireng kok ikete ana sidangane putih ae dadi telek cecak ora apa-apa ayo diteruske iya dindingi mas ya mundur sang abate kondang sang yo prajurit pendeperi swara om nyonggol perkurnang posor tambur miang pepanden tuhu talu takler jolo tian pranyoto kawuryan asri monggo semanten sampun rampet anggenyo emban panglipur caos panglipur wonten sang telunge kedaton negari ing astina kocapeng mangke rantarantang rakuring purwadya bolo mapan wonten garing astina alun-alun tumuju wonten ing pertapaning cakrawala Sang Bambang Sotomo Mranata Sang Hyang Wuramadya Soto Kurawa nalika semanten usnya rampung Sang Sotomo genya tamu Tama tuhinga pun Kanjeng Sri Narapati Raja kang apa ratu pun paputaman kang